Minggir dulu Bu itu ndasnya ngeling-lingi ya. Coba karo kepriwe wis kecekel kaya niku. Mulane nggih kelalen ora tata kram. Nggih Bu nggih. Niki PR kula jenengan. PR kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa liridho ir-rasul wa li ijabatil mas'ul ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa duriyatihi wa ali baitihi wa madahum bisanin ila yawmil qiyamah amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para alim para masyayikh keparang Somorawuh Ponten Lomanis Kelurahan Lomanis Cilacap Tengah ingkang tansah kawula hormati ngarsanipun Al Mukarram Simbah Yai Rosihun Romo Kiai Haji Muslihuddin Romo Ustadz Badruddin lan sedaya para dewan asatidah kepareng Somorawuh Bapak Kiai Ibu Nyai kepareng Somorawuh saking para kompinjat Cilacap Tengah yang hadir, Pak Camat yang mewakili, Pak Lurah yang mewakili, Pak Kayim yang hadir secara pribadi, lan ugi jajaran panitia, sedaya para jamaah li pangosan wonten musala Al Hidayah ingkang insyaallah lare-lare ngilmune manfaat barokah. Manfaat maslahat selamat dunia akhirat. Allahumma ya rabbal sarang-sarang kalau direkakan Pak Bu manakung puji ngaros dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqolina alhamdulillahi rabbil sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan yang kita harapkan syafaatipun meledunya prapteng dilahan benjang amin Allahumma. Wulan kalawingi wulan Rajab kalimatnya Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram al-ayah. Ba'da surat al-Isra niku wingkinge wonten surah napa? Al-Kahfi. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'alahu iwaja. Dua surat antara Al-Isra kali Al-Kahfi wonten persamaan, wonten kesamaan, wonten kesinambungan di mana surah Al-Isra menjelasaken min tahad ila fuq menawi surah Al-Kahfi min fuq ila tahad dari bawah ke atas menawi Al-Kahfi dari atas ke bawah. Ini persamaan linier kesinambungan. Menawi Mbah Kanjeng Nabi tindak dari alam bumi teng alam langit, Quran mandap dari alam langit teng alam bumi. Ini Al-Isra Mbah Kanjeng Nabi berangkat dari alam bumi teng alam langit, menawi Al-Kahfi niku dari alam langit teng alam bumi. Wonten setunggaling nabi sing dingentikani kali Allah jebul mboten Nabi Musa, mboten Nabi Sulaiman sing sugih pol-polan sing duwite kena nggo tuku gethuk Sokaraja. Mboten perkara niku. Mboten Nabi Sulaiman, mboten Nabi Musa sing digdaya jaduk, tapi Nabi Yahya. Ya Yahya, khudil kitaba bikuwah. Diparingi kitab kali Allah
diparingi buku rupane Taurat, pedoman kitab saking Allah. Yahya niku nabi sing artine urip. Berarti ne masyarakat Lomanis kepengin diparingi uripe sing urip, berarti aja ado-ado saking kitab, aja ado-ado saking buku saora-orane. Lare-lare kepengin ilmune tandes balung sungsum, rampung sekolah, buku bacaan diulang guru konti ulas maning. Mung delalah buku kulon jenengan kalah karo TikTok. Loh, kabeh bocah pada dolanan hap, cekelan setan gap. Gini lagi. Lah coba nih. Nabi Yahya artinya kan urip. Yahya urip. Berarti wong kepengin diparingi urip sing nyata urip, orang mung raga asal urip tok, tapi urip sing nyata urip berarti nopo? Wonten ilmu. Ya Yahya khudil kitaba biquwah. Nabi Yahya. Jadi linier, kesinambungan, kesetaraan, persamaan antara surah Al-Isra Nabi Muhammad tindak. Walaupun Al-Isra mboten nonton Mi'raj, ya. Bahkan jeng Nabi berangkat dari alam bumi teng alam langit, tapi surat berikutnya Al-Kahfi alam langit mudun teng alam bumi. Ini ya barokah ilmu. Malih. Wonten satunggaling hal. Niki lare-lare al-hidayah deres Quran penting. Kalimat Quran sing nganggo tembung inna nahnu niku paling ora 3. Pinten Bu? 3. Cara bahasa Arab rena ya 3. 3. Halo. 3. Setunggal inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sing dijaga kali Allah nggih nika rupane Al-Qur'an. Tunggal. Nomor loro sing dijaga kali Allah nang Lomanis nomor kali inna nahnu narithul arba wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Napa? Lemah bumi. Bumi nang Lomanis ketika masyarakat Lomanis kula jenengan nampa warisan saka wong tua, apik-apike bumi waris saka wong tua, apike nek bisa nek saged aja duwe tembangan kepengin adol. Apike. Tapi wong tangane gatel pengen posting nang Facebook. Dijual tanah pinggir Pertamina. Dijual tanah jalan Tamrin yen, dijual tanah jalan ini jalan itu, BU butuh uang. Niku monggo mung saran menging ya ora perintah ya pamaning, mung saran saja saking gula dan saking para guru-guru gula kayak niki. Anak Lomanis, lare Lomanis ketika nampak lemah warisan, lemah nggih, rupane lemah warisan saka wong tua, nek bisa kan tembungnya nek bisa, ora ya ora apa-apa wong lemah-lemah jenengan kok. Nek bisa aja gampang, kepengin duwe tembangan adol. Watene Mas, kepengin adol nggo sanggup bojo. Ya maning loro apa telu. Ketika kulon jenengan adol warisan niki saran saja, tinggo ya kena ora ya apa-apa mung saran kok. Bat-batan pikir disingkat batir. Niku usahakan duit adol lemah maring Pertamina metu teng pirang atus juta, separone disimpen ditukokna lemah maning nang liya enggon. Ora ketang lewi amba. Nah, ya nggih, ora ketang lebih amba. Dewa adol pinggir dalan kabupaten ditokona nang jero desa kan bisa lebih amba. Kan kaya niku atawang gunung sisan, ana tuku nang Majenang apa tuku nang ngendi?
Utungannya lelek banget, longsor. Ya Allah Gusti. Bu, nomor loro apa? Aja gampang duit, kepenak tembung adol warisan. Mergane napa? Warisan lemah. Dasare nggih setunggal Quran wau inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Dasare bumi adalah hak pakai. Lho kok hak pakai? Lho gelem ora gelem misale kula nambah waris saka wong tua lemah, berarti kula seneng bunga setokan nang kono. Pas nampak bunga, iya, pertanyaannya adalah apa iya mongko nyong ora ninggali nggo keturunan awe warisan, apa iya mung bunga diwai tok ora bisa ninggali awe maring keturu. Nah, nek apa iya mung bunga seneng odal-adol. Nggih, apa iya mung bungaan kesenengan diwai ora kepengin aweh. Kan aja niku mulane lemah itu adalah hak pakai. Hak pakai sing dinikmati apa nih yuk? Sing dinikmati adalah hasil aset. Misalnya lemah ditanduri pabrik, berarti batine sing dinikmati. Lemah ditanduri apa itu? Pabrik-pabrik ora ketang perumahan, pabrik rumahan. Hasilnya batine sing dinikmati. Oh ditanduri duren, ya durene sing didol dinikmati. Oh ditanduri apa mas? Sapi. Oh anu juragane sapi ya. Ya ditanduri sapi, oh, berarti digawe kena kandang. Ya monggo digawe patang tingkat. Kan urungannya ya mas. Kandang sapi model tingkat. Nyong siap nyetok AC. Ada kandang sapi di AC ini. Nggih, niku dadi sing dinikmati napa? Hasil dari asetnya, bukan asetnya sing dinikmati, tapi hasil dari aset. Dasar nomor loro. Kenapa kula matur menyarankan ditukokna lemah gundi ora ketang lebih sempit, ora ketang lebih jero tapi lemah tuker lemah. Lemah ganti lemah. Ben ngapa? Ben ana rasa syukur diwae nang wong tua, ben ana rasa kelingan karo perjuangane wong tua, leng ngumpul-ngumpulna bembuh rekasane kaya ngapa? Tekan anak kari gampang temen kepengin adol. Paham mboten? Nggih napa nggih? Dadi wong tua pontang-panting dipelalai ora tuku bakso, dipelalai ora tuku seblak, dipelalai ora tuku motor, ora bisa landa-landan ngana ngene, mung daya-daya kepengin mengko anakku tak tinggali, mengko anakku tak pai, mengko anakku tak tinggali. Itulah kenang apa? Inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Dasar nomor 3. Ummah didegi gede dur magrong-magrong 20 tahun wis didol ora ana regane umahe, maju lapuk, maju rusak, maju remuk. Tapi nek lemah maju tahun maju berarti sering ngadol padang. Lah iya, maju tahun maju larang, maju tahun maju munda. Niku nggih. Nomor 2, inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Sing nomor 3, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Sing nomor 3 adalah ngamal kulon jenengan ora setitik akeh kabeh ditulis ora ketriwal babar blas. Mulane Bu, kulon jenengan suwanteng mriki nang dalan-dalan dilakoni model stasiun ya pelengkungan kaya kiye, tekan ngana dilakoni nang kanang lembrak dilakoni dalam rangkane jenengan rawuh mergane panitia ya rugi, mergane gula ya pamaning tambah rugi. Mulane diniati krana Gusti Allah, nomor kali krana Kanjeng Nabi, nomor 3 krana lare-lare sami khataman, lare-lare sami napa? Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Amin Allahumma. Ya Mas, kayang apa ditutuk ben keprete yuk yang kersane gayeng. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sallallahu. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sahum bika ala majmu'iha ibayatin dukai wa ismin wa tibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadi
وفعلي ونياتي به أشتفي من كل داء ونور دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي elingon dak hasil ilmu angin nempar koro bakal tak ceritake kumpule kang pipertelo rupane limpat lobet sober ono sakune lan bimulange guru lan sing suwe mangsane kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzal عن قولي وفعلي ونيتي bihi أشتكي من كل dai ونور dalil لقلبي عند جهلي وحيرتي عجل المرء لا تسأل واسأل عن قرينه فإن القرين بالمقارن يقتدي jotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani kalamun qadimul la يمل سماعه tanazzal عن قولي وفعلي ونيتي bihi أشتكي من كل داء ونور دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي فإن كان ذا شر فجنبه سرعة فإن كان ذا خير فقارنه تهتدي yen ana kanca lakone ndang dono yen ana kanca bagus enggal ndang kanca nono kalamun قديم لا يمل سماعه تنزل عن قولي وفعلي ونيتي به أستغفر من كل ذنب ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي kawula cilik padha nelangsa sandal banget dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa akeh wong coba kesong ngorbanake tanah batil lan tonggo wong Jawa ngatong bondo sebab edan marang bondo kalamun qadimul la yumallu sama'u تنزل عن قولي وفعلي ونيتي به أستغفر من كل ذنب ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحانه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول
sepisan aja lacut nerjang larangan aja lali marang pangeran wayahe salat kudu kelingan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah derek kiai kanggo panutan le padha ngaji sing tenanan maca selawat nganggo aturan aja jogedan kaya orkesan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. sapa sing marahi ku sapa sing marahi dundang jenengan mesti marah-marahi ora apa-apanya juga pernah gamelan bae sisan bisa jadi sekalian modele wali songo ngadon tanggung temen kuru kedang apa ku sih ngirit karo HP ora modal karo HP nggih nggih sandamel mawon kali gamelan-gamelan ngono Mas kapan-kapan nggih tindak teng ngene gula kopi aja kelalen. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah Gusti. Ngaten Bu. Bu. Tak ngadeg pun. Ya, ngutun. Allah. Ibu-ibu iya pokoke mbuh ibu-ibu, mbuh pokoke. Betul muntung mriki sami nggih. Wulan iki dugi mriki jam 2:04 tadi. Ngali Mbah Yai lenggan ngala barokah para ulama para kiai. Muga-muga lo manis tambah barokah. Nggih, lo manis Cilacap Tengah, remen ngaos terutama niki lare-lare mushola al-hidayah tambah barokah. Amin Allahumma. Allah maringi dateng kula jenengan. Pangeran maringi dateng sirah kula jenengan. Sirah kita, kepala kita, mustaka kita, apa maning? Sirah kita, sapa menindas kita, ndas kita, kepala, sirah, mustaka, ndas tuh nih kewan opo, kucing ndas, jagon ndas, apa maning? Pitik ndas, kendas pitik, ya, menungsa mboten ndas, biar niki pentingnya mejang tata krama tata bahasa. Niki karena kita nang lomani sibuk tata busana, golek sing stylish, sibuk tata rias, make up, sibuk tata boga, mangan-mangan, kelalen tata krama. Nggih, lha ya sibuk tata rias, sibuk tata boga, sibuk tata busana, ngantek kelalen tata krama. Cara bahasa Indonesia kan mata lumrah, telingaku telingamu, nggih wajar. Telingaku telingamu, hidungku hidungmu, bibirku bibirmu, mataku matamu nambok. Lho niki, bulan ini penting ya unggah-ungguh. Bulan ini besok kapan lo manis anu Pak Kayin. Damel sekolah aja mung terima sekolah bahasa Jepang, aja mung terima sekolah bahasa Cina, Mandarin, aja mung terima sekolah bahasa Korea saja. Sekolah tata krama. Oh niku penting. Sekolah tata krama, tata bahasa. Karo wong tua yang gane. Ke bakti ciot. Karo wong tua. Karo bu guru kaya gue, bu guru lagi nulis nang papan tulis, ya telala domong kang buri muridnya, minggir dulu bu itu ndasnya ngling-lingi ya. Coba, harus kepriwe, wis kecekel kaya niku. Mulai nih kita sibuk tata busana, sibuk tata rias, sibuk tata boga, di kuliner anyar Cilacap diparani, di kuliner ana warung pawon, warung ini, warung itu, dewek kabeh diparani, kelalen ora tata kram. Nggih Bu nggih, niki PR kula jenengan. PR kula jenengan.
Jenungan. Ben. Allah peparing dateng kulon jenengan sirah. Sirah niki wonten anugerah ageng. Kalimat Quran, alam naj'al lahu ainain. Dua buah mata. Bahasa Indonesia biasa mata, tapi ini bahasa Jawa ya rada kasar. Dua meripat kalih meripat kulon jenengan. Meripat kalih. Walisanan wa syafatain. Wonten lisan dua buah bibir. Wa syafatain dua bibir, dua lambe, lambe dhuwur karo lambe niki ya. Dhuwur karo ngisor. Apa pada menjap-menjap? Punika katon-katone nggih. Wonten mripat loro, wonten lambe loro, wonten lisan. Apik-apike wong deres Quran antarane bil hifdzi apalan kalian weruh binazri luwi apik weruh tulisan. Soalnya nek apalan karo merem berarti mripate ora dinggo. Tutuke sing obah, lambene sing obah, lisane sing obah, tapi mripate kadangkala merem utawane melek deleng ternit. Ini apalan sih menghafalkan apik sae ngapalna Quran sae cuma nek perkarane ayat wau luwih afdol deres Quran karo weruh tulisane. Dadi mripate dienggo lisane moni lambene obah. Ibu nggih. Setunggal nderek Quran. Nomor loro barokah masyarakat Lomanis deres Quran weruh tulisane ora mung sekedar apal saja tapi weruh dideleng tulisane Quran hurufe Quran lafale Quran niku barokah napa diparingi ora gampang pikun, diparingi ora gampang linglung, diparingi ora gampang kelalenan, termasuk ora gampang kelalen nyaur utang. Ngeten nggih, termasuk ora gampang kelalen nyaur utang. Ngapunten nggih, kula matur. Utang ketone sepele tapi tagihane dunya akhirat. Wonten kalimate ketone bener tur bener ning kurang pas. Mbah-mbah le ngendikan kaya niki. Mas Ulin, dalem Mbah. Pokok aku wis dadi wong tua sing apik kersane Mbah. Anak-anakku wis tak wae tak dunung-dunungna lemah warisan. Niki kalimate ngapunten, kalimate kaya niku. Anak-anakku wis tak dunung-dunungna waris-warisna kabeh. Pokok nyong wis ora duwe apa-apa Mas. Anak-anakku tak bagene kabeh. Anakku seneng jalan tanah kota misalnya, anakku seneng gumilir, anakku seneng ngaji pala, anakku seneng nusa wungu, wis tak dunung-dunungna. Mau sekalian orang kedunungan orang kebagian kabus lah pokok anaknya usah dunung-dunung kabeh lah mangke mbae pripun Mbah wong jeneng tesi nutukna urip ora kinyong ki dalamane wis ora ana Mas tenang bae karepe ndarane ndang cepet mati karepe kan lumrah saja nyong duwe kepenginan jeneng duwe kepenginan tapi sing berlaku kepenginan Gusti Allah. Ana urid wa anta turid. Aku tuh kepenginan jenengan punya keinginan. Tapi sing berlaku walakin Allah yaf'alu ma yurid. Sing berlaku kersane Gusti. Apa yang terjadi? Bumi waris wis dijaren niki kalimat nderek di waris-warisna, didunung-dunungna wong tua kari ngenteni ngapunten kari ngenteni sedanipun. Apa yang terjadi? Jebul bumi waris ditunung-tunungna wong tua lebih indah. Apa itu? Diparingi sakit delala butuh ragat rada akeh. Arep jaluk maring anak jare mbok bali gondrok. Lah wis diweken-weken sih. Bae nyuwun karo anak-anak ora isin pengin tak weken jaluk maning mbok bali gondrok. Ya wong tua perwira wong tua kaya niku. Isin karo anak akhirnya ya sudah ngalah akhirnya utang mung daya-daya kepengin berobat isin maring anak riku maring anak dunia lemah wis didunung-dunungna diweh-wehna diwaris-waris. Nah apa yang terjadi wong tua nah mangapunten seda ninggalaken
utang. Mangke jenengan kondur buka Quran suratul Baqarah ayat 282. Surat terpanjang, ayat terpanjang bahas perkara nopo? Utang. Begitu Allah memposisikan perkara utang sangat urgent, sangat urgent. Pen nganti seayat dawa banget bahas perkara tata cara utang piutang. Mulane ayat niku diarani ayat mudayanah utang piutang. 282 Al-Baqarah. Niki Bu. Apa yang terjadi wong setan ninggalakan utang? Ngapunten, sedangkan hal yang lebih tepat lagi adalah lemah kena darani warisan apabila yang si fulan yang bersangkutan sampun sedo. Nek wong tua urung sedo si gagah si bisa omong ngawe-ngawe maring anak-anak mboten warisan jenenge hibah. Nggih. Itu pun seandainya wong tua sampun sedo, dia katakan warisan, kue baik ngenteni si fulan sudah rampung perkara utang piutange nembe kena didum maring ahli warise. Lo coba nih kasusnya kayak mau pertama kepriwe jajal. Wis diwewena wong tua ketone apik-apik, men ora bingung mengkomongane ora geger apik, men ora ribut perkara warisan leres apik. Tapi kan ngapunten wau. Wong tua setan ninggalaken utang. Tur niku mboten warisan jenenge karena dereng kapundhut. Kena darane warisan kalau sampun sedo itu pun kena ditum warisane sepira mengko bagian-bagiane kalau sudah rampung beres perkara utang piutang si fulan. Ini nggih. Dadi semuanya onten jalure, ora mung dume asal tenang saja tapi mburi kerine bundak. Ini mangke. Lene iki Bu nggih, utang piutang. Mripat kulon jenengan gondeleng lisane nggo ngucap, bibir nggo obah perkara nindres Quran. Apik-apike wong maca Quran antarane ngapalan karo weruh Quran tulisane lebih afdol, khairun minal qiraati min hifdhihi. Lebih apik ketimbang apalan. Qiraatul Quran fi mushafi khairun luwi apik ketimbang napa? Qiraati maca Quran tapi hifdhihi apalan. Min hifdhihi apal. Kenapa? Nek deres Quran weruh tulisane mripate weruh lisane obah lambene obah tutuke obah syafatain dua bibir melu obah. Mripate jadi barokah deres Quran karo tulisane diweruh kowe ora gampang ora gampang link. Allahumma. Nomor 3 umay dadi barokah. Sing nyebabna umay barokah ora-ora ni loro. Siji umah nggo salat, loro umah nggo deres Quran. Yo bukane salat tapi kenang masjid masulin. Iya, 5 waktu. Fardu jamaah. Iya, tapi umah tetap nggo salat ora ketang duha. Lo manis kan ahli duha Mas. Temenan ibu-ibu ramu masak langsung duha. Maring 0 kilometer. Wis gudulungan apa urung jenengan 0 kilometer nyong urung gudul nganang-anang. Ya karo anak ya main lah. Nggih. Bu. Umah ben barokah diwacakna Quran. Nomor 2 nggo luwih apik salat mung nang langgar leres 5 wektune. Tapi umah tetep nggo duha, tetep nggo tahajud. Mergane biyen wonten sahabat saben salat nang masjid ora fardu ora sunah. Saben salat nang masjid, saben salat nang musala, saben salat nang masjid dikritik karo Kanjeng Nabi. Fardu 5 waktu masjid. 5 waktu maktuban nang masjid. Tapi sunah-sunah umat dibagi nih salat sunai. La taj'alu buyutakum maqabira. Jangan jadikan rumah kalian seperti kuburan. Kuburan gue ngapa? Gue turun. Turunnya siapa? Turunnya mayit. Lah, marangkat maring kuburan paling gletak mayit-mayit sepi, ranana sapa-sapa, gue turun tok. Umat apa kayak kuburan gue sini gue turun tok. Gue turun tok lembar kayak kumban.
Mulane Ummah bin Barokah mendapatkan nurus sholah. Ummah nggo sholat. Nggih, ora ketang duha. Pinten Bu? Oh, ibu-ibu kula manis kan mantep duha. Rolas rakaat. Rolas rakaat. Ya rong rakaat salam, loro kurang ya papat. Papat kayu manten kurang lho Mas, ya tambah 6. 6 tambah kurang 8. 8 kurang 10. 10 kurang baik rolas. Wis apik banget. Nggih. Kopine Mas. Jenengan nyuran jaluk ora diwae jangan. Ana gedang goreng apa ora? Diwae ngenyang. Masyaallah. Ampun, Allahumma shalli ala Muhammad. Ibu nggih, Ummah bin Barokah nggo salat ora ketang sunah-sunah dinggo salat. Duha rampung masak jam 9:30 10 ibu rampung masak duha. Tahajud 2:30 lo manis kan adane pindho 2:30 karo jam 4 ngarepi subuh karo ngarepi tahajud jam 2:30 wis ana wong tarhim. Assalatu wassalamu alaika ya imam mujahidin ya Rasulullah mbok kaya nang kaset. Assalatu wassalamu alaika ya nasral huda ya khaira khalqillah. Yang melu rekaman ya. Iya, melu mikrofon pelunas utang ya. Iya, alhamdulillah. Jam 3:30 mulai digugah, jam 4 adzan subuh. Nggih Bu, 4:30 monggo sarang-sarang salat berjamaah tapi sederenge luwih prayoga, luwih apik sederenge subuh jenengan badhe pangkat langgar pangkat musala, salat qobliyah rumiyin luwih afdol teng dalem ora ketang rong rakaat. Rakaat niku rakaat pertama sing diwaca alam nasrah, rakaat kepindho alam taro. Nggih, alam nasrah alam taro, al insyirah karo al fil. Ngaten nggih. Karena Quran bahas anak kewan nengar dewek pembahasan Quran kewan cilik ditutup karo pembahasan kewan nang Quran sing ditutup nggo Quran adalah bahas kewan gede. Ini barokah Quran Pak. Bahas pertama kewan sing dibahas nang Quran kewan cilik, pembahasan terakhir kewan gede. Kewan pertama sing dibahas adalah cilik, ganggu masyarakat lo manis. Turu ora jenjem nek anak kewan niku nganging nang kuping napa Bu? Baudah, lemut, nyamuk. Allah kepengin menampilkan kudrowe gampang banget. Ora kudu ana ini itu sing meteor pada tiba ora kudu. Mung terima lembut. Maksudnya napa? Lemut bagi kulon jenengan hama. Karena kita tidak punya kepentingan. Tapi bagi Allah itulah tanda-tanda kudrat Allah. Cilik banget orang kudu meteor kayak tata surya kegedean. Lemut bae wis mewakili kudrat Gusti Allah. Napa maksudnya? Lemut bagi wong lo manis hama. Turu kok ana lemut akhir ora jenjem sare. Tapi bagi sebagian kita lemut ngerejekeni. Apa? Lemut nekakna rezeki. Siapa? Wong sing pada kerja nang pabrik obat nyamuk. Loh, iya priwe. Sing gawa bahan bakune oleh rezeki, sopir truk sopir oleh rezeki, kesawaban barokahna lemut. Nganti ngisor tekan bakul warung, ora ketang badhe 1.000 2.000 dadi rezeki, barokah napa? Lemut beng rezekine. Lho kula jeneng kadang-kala dadi wong senenge nutup rezekine wong. Nah, ini wong Pak. Lemut ngrezekeni tapi kula jenengan dadi wong kadang-kala seneng nutup rezekine ya kepriwe jajan. Terakhir Quran bahas apa? Kewan, sing dibahas kewan gede. Lemut kewan cilik tapi itu tanda-tanda kudrohe Allah. Lemut ngrezekeni nomor loro. Kayu ukir Jepara gawe apa kayu ukiran? Muntilan Magelang gawe patung sakawatu-watu gapura sakawatu ageng gede-gede nikah. Jajal kon gawe patungi lemut. Patung kucingnya sih lumayan.
Patung manuk emprit, manuk peking ngesi lumayan ngesi saged kena ora cilik-cilikan. Patung lembut, Mas. Ya, ya. Patung lembut cilike sepira, ana suntikane, ana sikile, ana sayape nomor kali. Nomor 3, ana wong gagah meger-meger mati gara-gara lemut. Sopo? Namrud. Mati gara-gara lemut. Dia malah gampang. Namrud lemut, Namrud lemut, Namrud lemut. Gampang. Namrud, wong sing bakar Mbak Ibrahim alaihissalam, wong sing ngaku-ngaku dewane gedene gede dhuwur gagah digaya sekti kaya nikah, mati gledak. Ora terima gara-gara di ketibanan meteor, ora gara-gara ketibanan gajah. Lemut. Arep kepriwe sombong kepriwe? Wong gagah kaya Namrud mati gara-gara lemute mlebu maring kuping, kemudian lare ngendong tinggal nang jero kuping, rembet-rembet dadi kuman mati digrogoti kuman nang jero utak dadi matine Namrud. Tanda-tanda kuasane Gusti. Ya niki. Allah pengen memberikan tanda kuasane ora kudu gede-gede. Ora kudu gede-gede, mung sebatas lemut bagi wong sing pada mikir. Kan ngaten nggih? Bagi wong sing pada berpikir. Wonten terakhir pembahasan kewan gede. Duwe telale, duwe gading, sikile kaya bumbung, buntute mumpat mabit. Apa Bu? Al-fil, gajah. Alam taru kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ashabun Nabi, sahabat Nabi. Berarti derajatnya sahabat dalam kalimat niku konteksnya di bawah Nabi. Ashabus Syafi'i, pengikut Imam Syafi'i, berarti konsepnya kalimatnya pengikut tetap di bawahnya Imam Syafi'i. Tapi ashabil fil secara konteks bahasa bisa jadi menungsa sing dadi tentara bergajah luwih rendah ketimbang gajah. Sifatnya gajah nopo? Sifatnya gajah anak apike apa? Ingatan kuat. Ingatan kuat. Gajah niku ingatan kuat. 50 tahun ora hilang, memori ora hilang. Tapi memang ingatan kuat, tapi gajah sekaline dendam karo si A, si B wajib terbalaskan. Ingatan kuat, nek sekali dendam kudu bales. Gajah. Apa iya kulon jenengan menungsa bisa lebih rendah dari sifatnya gajah. Ibu nggih, mulane kalimat Al-Qur'an, faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan abot Bu, berbuat baik pada mereka. Kayak Semar lah, Semar kepriwe? Timpoki malah ngupai. Ditutuk malah mesem. Ditempiling malah awe duit. Orang jaluk duit, ditempiling awe duit ditutuk malah awe hadiah abot kayak cara jawane sifatnya Semar. Niku nggih, faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Gusti Allah nyapaken ganjaran ageng datang kulon jenengan sami barokah bulan Sa'ban ngesuk mlebu bulan Ramadan. Mun Ramadan del maneh Ibu ya. Solo tanggal 1 tanggal 17 ngesuk Februari isbat lah ya. Isbat kari ngenteni dinane kapan apa melu pemerintah, apa melu sing pun rotok palu kan derek mawon kulon jenengan. Kantun ya. Sing 17 ya ayo, 18 ayo, sing 19 ya ayo, sing 20 ya. Para pengulat sing anu ya. Puasane sing paling ya, paling kairi, badane sing paling gasik, masyaallah. Lah niki kula matur sandamen. Wonten hal-hal sing batalaken puasa ora kerasa. Angger bangsane kaya mangan genah, nginum genah, bojo lanang bojo wadon awan-awan genah. Tapi ana satu hal perkara sing ketone ora genah, tapi mbatalaken puasa. Senapa? Ngrasani wong ngelek-ngelek uang. Halo. Ki sing nganggo klambi ireng-ireng. Halo. Aduh lah. Loh, jenengan busanane ireng, nyong blangkone ya ireng sisan. Ireng ki maknane apik lho Bu, iri drengki ora pareng. Nggih. Ireng apa maknane? Iri drengki ora pareng. Semua madhab sepakat ngrasani ngelek-ngelek wong dosa gede. Tapi nek derek ditambah malih cara Imam Hanafi Mbak Abu Hanifah iku duwe pendapat
ngrasani wong waya-waya Ramadan waya-waya puasa batalaken puasa lan wajib dikodok. Karena apa? Puasane batal. Tapi tulung aja diakali, Mulai ibune yang kayak belanja-belanja jam loro awan-awan ke belanja ngarepi pada masang-masang gue buka lutik-lutik yuk ngerti apa ora mengko bae bar buka ngrasani mung dateng semaya ya Pak masalah nggih Bu nggih ketone sepele ora keton priwe mangan kan keton nginum keton apa-apane keton tapi nyata niku ora keton ora kerasa tapi batalaken puasa cara madhab Hanafi. Tapi semua madhab sepakat ngrasani wong dosa gede. Lah nek cara madhab Hanafi lebih jero lagi, lebih dalam lagi, batal puasa, mulane wajib kodo puasa. Lha niki penting kula aturaken wong puasa aja seneng ngrasani ngelek-ngelek. Wah, batal puasa niki nggih. Oh iya, kam min shaimin laisa lahu min syamihi illal ju' wal atash. Kakek wong puasa ora li apa-apa, kejabane napa? Kencot karo utuk ngeli, kencot karo ngelak. Nggih, Bu nggih. Mulane gara-gara napa? Ora kerasa ngrasani wong, ora kerasa ngelek-ngelek wong. Naudzubillahi min. Mulane kula blangkone ireng, ibu-ibu busanane ireng, kerudung ireng, gamis ireng, patoke ireng, apa-apane ireng, serba ireng. Kulon jenengan ireng maknane apa? Iri drengki ora pareng. Baleni ireng iri drengki ora. Nggih. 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 Jadi pelajaran Quran bahas gajah. Wonten malih bahas penyakit. Quran bahas penyakit. Ya memang Quran bahas sedaya hal. Cara bahasa Quran tibyanan likulli syai'in. Membahas sedaya hal. Quran niku. Quran bahas sedaya hal. Takoni grup adro. Quran bahas panganan, bahas. Quran bahas kelambi, nggo ngapa fungsine, bahas. Libas ayyubari sawatikum warisya, bahas. Quran bahas bebojoan, bahas. Quran bahas kematian, bahas. Quran bahas sejarah, bahas. Quran bahas ngagungaken Nabi, bahas. Contohnya napa? Bahkan Kanjeng Nabi ketika disebut kali Allah, mboten nate langsung jarak nama. Nek Nabi liane Allah langsung sebut nama, ngundang sebut nama. Ya Musa, ya Yahya, ya Adam, muskun anta wa zaujukal jannah. Sebut nama. Tapi Nabi Muhammad kita tidak pernah lihat. Ya Muhammad, bukan ada. Tapi dengan gelarnya. Ya ayyuhan nabiyyu, inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran. Sebut gelar. Ya ayyuhar rasul, balik ma unzila ilaika mir rabbik, dengan gelar poha gelar. Mulane monggo sareng-sareng kira-kira asma kulon jenengan nang Quran enten apa mboten? Nek nama Muhammad ting Quran mung ping sekawan. Nama lain Muhammad Ahmad nang Quran mung sepisan. Nama ulinuha nang Quran wonten. Oh enten nih Mas. Inna fi dzalika laayatil liulin nuha. Wonten nggih. Toha nggih 54 112. Saiki nang Quran jeneng Maryati enten apa mboten? Oh 282 utang berarti nggih. Oh 282 Pak Kayim jarene ngendikan. Maryati nang 282 Al-Baqarah berarti utang piye utang. Berarti sing utang jenenge Maryati. Oh, iya. Jajal. Nama Musa lebih dari 100. Kata sangat. Nama Sulaiman kata. Nama Harsono. Umar Sono ketua panitia. Kayak nih Bu, nama Muhammad adalah nama yang tidak terbatas oleh suku, budaya, agama dan negara. Contoh, nama Tigor, nama Panjaitan, nama siapa mana? Niku pundi, suku pundi? Batak, nggih. Imade, Iwayan, I Gusti, I Gede, I Putut. Pundi niku? Bali. Siregar nggih wau, Batak. Terus malih.
Marsono. Berarti Marsono niku pundi, Pak? Lo manis. Kebanyakan Marsono, Marianto, nggih. Niku pundi? Jawa. Berarti nopo? Setiap suku punya nama khasnya masing-masing. Tapi kita lihat nama Muhammad tidak terbatas oleh suku, budaya, negara, bangsa. Nama Ujang, nama Dadang, niku pundi? Sunda. Leres? Tapi nek nama Muhammad orang pandang suku, Pak. Wong Sunda nama Muhammad depannya orang ketang Muhammad Jajang, Muhammad Dadang kata. Wong Jawa Muhammad Marsono gini tiange. Gini apa nggih? Loh, Muhammad Siregar, wong Batak sing nderek Islam nggih kathah, Muhammad Panjaitan nggih kathah beberapa ingkang menderek mlebu Islam. Ngaten nggih Bu, barokah napa asma Muhammad. Setunggal Allah ketika ngundang nama Muhammad mboten nate sebut jangkar nama. Ya Muhammad mboten nate, tapi dengan sebutan gelar. Maka kita tiru nyebutkan Kanjeng Nabi Muhammad aja kaya nyebut batire dewek. Nyebutkan sana sami kulo kali Pak Marsono, beliau lebih tua dari saya, Pak Kayim lebih tua daripada saya, maka tetap saya sebut dengan nama, bukan langsung nama Saru, maka dengan pangkat derajatnya Pak Kayim, Mas, Om, Pak Gede, Uwa, Lik, ya, kenapa Malik? Kakange, Kang, ya. Kang, Om, ya niku sami kali ibu-ibu. Sebut kali asmane ibu lebih sebut dari saya Saru, maka saya nyebut dengan Bu, Emah. Wong jenenge Gimah. Bu, Emah, ya, tante, ya. Bunda, Bunda mungkin nang sirakai lho. Bandoy. Nggih, masyaallah. Ngaten nggih. Jadi barokah nama Muhammad tidak terbatas suku, budaya, negara. Ora Eropa, ora Afrika, ora ketang logate beda-beda. Muhammad, Ahmad, Ahmed. Tapi kiblatnya sami junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ketika nyebut nama Muhammad mboten nate jangkar sebut langsung nama tapi dengan gelar beliau, maka kita tiru nyebut nama Muhammad ojo kok nyebut kancane piyambak, yo pakai gelar Kanjeng Muhammad, Kanjeng Nabi, Gusti Kanjeng Nabi, Sayyidina, pakai gelarnya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karo gelar belakang sallallahu alaihi wasallam. Ngaten nggih? Ngaten nggih, iki barokah napa asma Muhammad. Amin Allahumma. Iman temen wong sugih ora sembayang. Iman temen wong sugih ora sembayang. Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembayang. Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembayang. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Wa ala alihi wal ashabi wa qad wa'ada wal ali wal ashabi wa qad wa'ada. Oca cilik-cilik jejer maring-maring sandangane rasik tumindake becik. Cilik-cilik jejer maring-maring sandangane rasik tumindake becik. Sandangane rasik tumindake becik. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman
المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وبلمدح محمد غرب العلي حيضارا سحر النبي الوالي وسيد شرفاء نرجو من بدل المولى فرج به أمنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه Quran kedudukane napa wau tibyanan likulli syai'in bahas sedaya perkara bahas kewan bahas penyakit seanane nang lomanis diawali dari mana darah tinggi darah rendah stroke tronton sedaya niku diawali dari awal Quran bahas dzalikal kitabula raib keraguan terakhir Quran bahas nopo penyakit waswasil khannas rong bekakas niki sing daya niku lho jenengan penyakit tambah nemen keraguan karo waswas ya niki nggih keraguan karo waswas rong bekakas niki menyerang pikiran wong arep usaha bingung arep kepriwe urung-urung wis mikir perkara ki mengko bangkrut apa kepriwe ha bayang-bayang keraguan wong nembe pucet tangga-tangga pada komen yuk teneng reka wajah pucet temen kepikiran nyajuke ngletak meriang kenapa mikir bulan ini kadang-kala kula tanglet kali mbah sepuh nika mbah sing diraos nopo sehat mboten nate teng puskesmas ora mending ora maring rumah sakit lah ngapa malah dadi pikiran ya niku pun sepuh tesi macul pun sepuh tesi seger buger bae pripun ngono alah ora maring rumah sakitan nek diperiksa malah kok dadi pikiran akhirnya drop meriang niku berarti memang nopo penyakit asal saking pikiran niku dibayang-bayang darah tinggi darah rendah ora kena mangan daging ora kena mangan wedhus nggih memang cara kula pribadi sing ngarane wedhus tidak mengandung kolesterol wedhus niku mengandung cempe Duh, sing marakna dadi kaya darah tinggi apane Pak kudu daginge mbokan sing nepi remen sangat karo daging kambing kok sing marakna darah tinggi apa santen-santene Bu santen-santene uyah-uyah nika berarti napa bumbu-bumbu nika kecap-kecap campur uyah mulane kaya sate sing go netrale napa acar bawang putih bawang merah timun engko ngapa netralaken sing mare munggah bumbu-bumbu
bumbune. Uyah, mulane wong darah tinggi ya uyah ngilari nggih. Anyep-anyeba nek darah tinggi niku Ibu, asin-asin orang nggih. Mulane bener aja darah tinggi. Darah biru bae darah biru lah wis. Nggih Bapak, bahkan sing remen sangat kali daging, mboten napa-napa. Sing mare ana darah tinggi ada tak bengek apa kuwi mau bumbu-bumbune. Santen-santenan. Niku lho sing mare dadi daging-daging sehat. Nggih, daging-daging asline dibakar sehat. Tapi mare munggah mulane wong dahar sate tetep direwangi karo netrale. Sederenge dahar sate kambing bawang putih riyen. Bawang putih untuk bawang goreng Mas, bawang putih blondo, ana batire kayak tomat, kayak timun, kayak apa mending? Dadi kencot lah. Ngeten nggih? Masyaallah. Niku sedaya Quran bahas. Quran bahas kelambi, Quran bahas daharan, Quran bahas halal haram bahas. Sedaya hal dibahas karo Al-Qur'an. Posisi Quran yang pertama, tibyanan likulli syai'in. Nomor loro. Posisi Quran sebagai syifa'ul linnas, obat kulon jenengan. Obat darah tinggi, obat sirah kremut-kremut, satu ayat. Idas sama unsyaqqat, satu ayat. Sirah not-notan patung kerengup, cara bahasa Arab apa bahasa Inggrisnya apa? Dembledak. Apa? Idas sama unsyaqqat, apabila langit terbelah. Niki sirah kaya pecah-pecah, kaya langit yang meledak. Sing diwaca wiridane idas sama unsyaqqat, idas sama unsyaqqat. Rosa kakek cukup ping 1000. Cukup ping 1000. Wes sementing kula jenengan deres Quran, muga-muga jangan didewai lara untu, aja dewe lara sirah, nggih. Umpama lara ya jangan nemen-nemen, cukup nggo patut-patut dadi menungsa bae wis kaya beres lah. Wong patute wong ya ana mriyange patute, wong patut-patut bae lah nggih, nggo patut-patut mong ana mriyange nek sehat bae malah maras. Marasnya kepriwe? Wong darani Fir'aun. Fir'aun selama hidupnya ora tau mriyang. Lha nek kula jenengan nek ora tau mriyang hati-hati mbok darani ponakane. Ah weh. Sing nomor 3, Quran napa? Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun. Quran niku barokah. Wiridan bada salat subuh, sederenge subuhan nang dalem rong rekangat, mangkat salat jamaah subuhan, kondur teng dalem malih, ora ketang deres-deres Quran, ora ketang rong-rong juz pun sae. Nggih, ora ketang rong juz pun sae. Nggih. Wa Qur'anal fajri, inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Insya malaikat sami rawuh kula jenengan mabek terawih malaikat deres Al-Qur'an. Wiridan sing utama deres Al-Qur'an bin lo manis diberkahi kelawan Al-Qur'an. Amin Allahumma. Monggo sarang-sarang sing kompak sonten ingkang barokah mabek ing nyenjang ing dalam bulan Ramadan. Muga-muga kula jenengan diparing umur panjang. Nggih Bapak Ibu nggih. Kaya nyong esino ya ora kena sombong, umur orang ana sing ngerti. Hidup ini seperti tempe kabeh, tidak ada yang tahu. Nggih, bulan donga tinonga, waras, selamat, sehat, katakan bulan Ramadan, wingi Rajab sadran, puasa ngenjang Allahumma barik lana fi Rajab wa Syaban wa balikna Ramadan wa hasil maqasidana. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Katuran panitia ingkang bareng mimpin doa Mbah Yai keparang Somorawu kata baroke keparang hadir parang Somorawu kula pasrahaken kali sangyaning panitia bareng mimpin doa. Lan matur nuwun dumateng keluarga besar Musalla Al Hidayah, para Mbah Nyai lan Ibu Nyai keparang Somorawu, para haji, Ibu Haji keparang Somorawu, muga-muga warga masyarakat Lomane khususipun jamaah Al Hidayah paringono istiqomah ibadah, rezekine lancar kathah berkah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, putra-putri ingkang alim alimah, sholih sholihah, saged tindang mejangkapan suwan Mekah lan Madinah, paringanaken dipejah ingkang husnul khatimah. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kanthi doa kula pasrahaken kali Mbah Yesus monggo katur. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi awalin wal akhirin sholli wa sallim wa tabaraka wa ta'ala wa sayyidina Rasulullah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafina wa huwa yukafi majidah. Ya Rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karim wa 'azimi sultanik. Allahumma fir للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين فيما رجاء منكم والأمد وذنوبنا وخاطرنا كل اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا كما رحمنا اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا رحمة إنك الوهاب اللهم إنك على طاعتك في الدنيا والآخرة في منك وكرمك اللهم بارك لنا في أمورنا وبارك لنا في أولادنا وبارك لنا في أموالنا اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم والتقوى بأنجامنا بالنبي اللهم صل وسلم لما أهلك والخطر لما سبق في حق هدي إلى صراط وعلى آله حق قدره وسنة ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنهم ربنا إننا سمعنا مناديا بالإيمان أن آمنوا بربنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا سيئاتنا وتوفنا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا ربنا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والرحمة بالله رب العالمين الفاتحة.